Ayah Bayu wis mulih guys wonge. Lho. Alhamdulillah. Ayo ya, sepil-sepil ya, sepil-sepil. Keduren mulih berkat. Iya, baik. Sepil-sepil berkat untuk desa. Rezeki bengi-bengi iki pemirsa, delok entala. Lho. Jajane koyo ngene. Entahlah lho terus iki. Ngene ya ana ndok asin, ana lawuh-lawuhe ngene. Wis tak mangan sik. Pemirsa, aku ambek bojoku, ambek anakku. Ayo Lit, Mbak Endang ki jajane Mbak ayo. Lho, koyo ngene. Wonge katene salin sik, guys. Terus menikmati berkat nikmatnya hidup di desa oleh sego berkat.